Sampeyan maju, sampeyan mundur. Hop, ngandani to joloke bludak. Maju mulai, sikut cangkeme dies ngenten, terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri, jegluke raine jegluke dengkul, blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Diesit ngenten. Dis wale set ngenten terus ngenten iki ludung ngenten iki. Seno, Pak De Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wira entas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora san dadak ndirasa ewuh pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde ku Kurawa. Iya. Ah, iya. Mati. Waduh, mati aku. Waduh. Minggir. Wah, Gatotkaca dasar Pranata. Siwa Hartamarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo diwun jajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Wah. Antarja? Piye? Pakde Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku dhewe di tanganmu. Melocot silam. Tibano mati ae. Modal. Wedan. Tanganku keju-keju Antarja.
Sial weh. Wah. Aduh. Wah. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kese Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsamu sapa Kartomarma? Anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula kan. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gadhe nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake Werku Dara cek barep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciet. Barang niku dheweke temandang ngeceban ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula til. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene deng-gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke bludak. Maju mulai, sikut cangkeme dies ngenten, terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri jegluke raine jegluke dengkul, blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Diesit ngenten. Iki wale set ngene terus diganteni ludung ngenten iki. Kewan iki. Mane cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak pinahe dipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kuku. Kula terus mikir tantane dewan. Ya maju.
Kekera gelem banter ya. Utus. Waduh. Kekerno caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gegah Gatotkaca ya gelem, Antarjaya gelem, Antaboga Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Dar. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Citraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum. Kena pusakaku. Pengumuman. Maman. Sesengkuni budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendhewa. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo
jemparing trai kula manjliar. Kula kecek-kecek. Dene candhane kula jreng dumbulke sabetke sayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrarta kaya kena. Tak kempit. Edan tenan. Aku ki goblok-gobloke wong. Amin dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Mengko pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Panik pejajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenahke. Ora arep wani ngopo man? Karo to wani demen modar apa? Ayo ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih sing ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih sing ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese apa? Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat dibancu do maneh dadi apa ibarate. Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Tapasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak malah katriwandan. Kula aturi seminggah Ndara mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat. Mun katon padhang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi?
Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel. Yo, nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adikku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndhuwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu Semyang Jimat Lima Sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjangka kula, Ndara.